Halo dulur-dulurku kabeh. Selamat datang di channel iki meneh yaiku Pecut Art Gallery, channel Dengklur Angklung. Ya iki sing dinteni kanca-kancaku kabeh yaiku tutoriale gawe upat-upate cemeti. Sing tutorial sing kali iki tak review atau tak duduno carane nggae upat-upate cemeti dhisik ya lur. Sajane cemeti ambek pecut upat-upate meh padha, cuman meh padha. Cara pengerjaane ya meh padha, sing jelas beda. Engko lek pecut kaya apa? Engko dinteni ae video selanjutnya. Lah saiki tak duduno cara ngupat cemeti. Nah iki lek tutoriale Dengklur Angklung upat-upate iku jenenge upat-upate iku iki lur. Upat-upate iki siji, loro. Pelintiran sing ngunci tampari. Sing ngunci tampar utawa sing ngunci pelintiran iku jenenge upat. Lek sik ngene iki jenenge tampar. Nek sing ngene iki upat. Iki tampar kuwi si telu kepapate iki jenenge upat dadine. Iki tak review. Apa kok teke pecut artiku jarake gak mepet kaya teke bola-bola cemeti liyane utawa pengrajin cemeti liyane. Masalahe digawe gak mepet ngene, sakmene wis kengadeken utawa wis kekakuan. Lalek direngket no meneh ini, engko tambah gak iso ditekuk, engko gak iso didadekno pecut. Lah iki tekukane angel pisan. Iki wis kaya ngene. Sama delok. Hasilnya atau sih gak lumrah. Lek tak rengket no nempel nek iki upat iki nempel nang iki mendai atau sih kaya opo. Terus bandule barang kurang cocok, kurang penak. Sing bener upat iku ngene. Dadi ana jarak. Dadi teko sampingku ketok seni upati. Nah ngene. Terus pucuke ngene. Kising jelas ngadep kemenanan. Ya, kayak ngene kaku nih. Nah, kaku nih jan ralumbrah. Lusik kaku. Kemiru ya apa kaku nih, tak angkat tekok tengah ini ya lur. Nah, iki sing ngadeg sampai teko pucuk. Nah, diiring nong ini ngadeg. Lek upat-upatan didek nong ini iki ngadeg iku lumrah, tapi lek diiring nong ini gak mlentru. Iki sampai pucuk kaku koyok kawat. Biru pucukane koyok apa kaku ni. Iki pucuk lur, bagian pucuk. Aku yo aku ya apa carane langsung disimak ya lur ya disimak sing jelas iki engko tak dadekno telung utawa papat part. Masalahe jelas iki prosesnya suwi, sing sabar nunggui videone ngenteni. Oke, langsung disimaki langsung ae bahane apa ae mek peralatane sing dibutuhne yaiku rafia. Rafiane iku apa? Sing jelas ku kabeh wong-wong sampean-sampean ndek kono iku wis ro kabeh ya. Rafiane merek iku. Maksud tak dituno wis tur sing lemes iku lho. Ambek gunting. Terus aja lali rokoke, cekne meleke betah. Langsung ya lur.
langsunge nambahan yaiku rafia ambek peralatane gunting tok wis cukup ambek jempol sikil iki. Rafiane iku khusus gawe merek iku kok biasa iku lho. Kabeh mesti ro lek wong gawe cemeti arek gawe cemeti pengrajin brang cemeti kabeh ro. Rafia iki ya sing halus iki lho. Dadi langsung ngene. Rafia iku diolor. Rafia diolor. Kira-kira rong mini ukurane. Rong iki rong apa iki lek ngene rong rong iki siji loro iku iki kan mek tutorial engko lek gedhe cilik sak pira jumlahe pira iku terserah sampean engko lek kurang gedhe yo ini tambahi lek kurang cilik rafia dikurangi iki berhubung mek gawe contoh tutorial aku gawe papat dadi butuh motong 8 aku loro telu papat iki sing papat rong rangkul mang lho rong pelukan rong pelukan papat delesi maneh rong mini meneh rong tangkep meneh papat meneh loro siji loro telu papat gue sono papat, iki papat, iki kan papat, tadi wolu. Ini tinggi no sih, dibagi tengah, ke ujung ini ambil ujung kono kira-kira tengah, perkiraan ya. Nah, ini paling di tengah ini. Tengah. Iki carane guys, cantilane utawa iki, iki nih, cangklongane. Sing bakal ngunci nang upatan. Lah, iki alat sing paling larang yaitu jempol. Kunci sing ini lur. Kunci. Awas mas kamera, aja sampai meleset teko jempol iki, soalnya jempol iki api. Nah, iki cara nih. Melintir ini lur. Melintir ngene. Nek melintir rafia iku ngene. Melintir iku dipelintir nang sikil utawa nang kuku. Iku gak iso atos. Sing iso atos ngene. Masalahe opo? Lek dipelintir nang sikil utawa nang pupu, sing pertama wulune pupumu brodol kabeh. Sing keloro lek di kentol, kok kentolmu gak ana wulune kok sikile meja. Ati dipelintiring ini, pelintiring ini, nang ini, pelintiring ini, kenapa kok ini? Soale lek nggarek atos ku ya ngene iku. Soale dipelintiring ini iki njaluk atos sak piro ya sak mampune mlintire wis. Tapi lek pupuk kan ono maksimal keras e pelintiran, dadi tamparan mah ono maksimal ya. Srut, balik sret ya sak mune iku atos e. Tapi lek dipelintir ngene iso api. Nah, pelintir aja iki lur. Pelintir aja ngene carane terus. Simak sing temenan ya. Ojo sampai di skip-skip masalah iki bagian-bagiane gak oleh terlewatno iki lur. Bagiane penting-penting kabeh. Kira-kira sak jengkal ae utawa dadi sak jengkal belum dididik. Nah, guys, sangklotan ning ngene. Kilan dilepeni didik. Nah, wis keto atos, ganti sing sebelah. Iki dikunci nang jempol situ iman.
Nah, sing iki baru dipelintir pisan. Nah, ini carane. Simak sing temenan ya, Lur. Cek obat-obat iso apik. Aku wis tos dikongkongi tarik. Nah, ini baru diuntir. Nah, main ini dok, caranya gampang. Ya, iki wis mulai atos. Nah, wis mari diudari. Nah, ditewano meneh, tambahi meneh towe. Lintir terus sampai kira-kira ukurane sak cangklongane sak bundelane pecuti sampean mang towe sak pira. Soale lek kecilian gak iso mlebu nang sambungane pecuti. Begitu lur, simak terus yo. Lagi lek kayak pengait iki apa cangklongan iki nggih tampar luru iso digetel lu malah luwih rapi lan luwih lu kuat, jadi gak resiko pedot pasti sebelah no. Begitu lur, simak terus. Ini cek watos lek pintir sing temenan, lek belajar sing yakin ya. Nah, kira-kira sak minian iki wis cukup. Oke, si loro. Di sisi tambahi. Tak kayak isi telu cek roto api. Kita coba nolurung kas lanjut cepit no jempol lintir mane. Terus lentir terus sampai ketemu pelintiran sing jempol sebelah kanan. Mendekati kayak masalah sangklotan atau pengaitin yang pecuti ini bebas lur, isi luru iso, isi telu iso, papat pun di iso, selera ambek milih sing di sing sedengan, maksudnya gampang pedotan enggak pedotan tapi ya enggak, tapi pas tengah-tengah ya isi telu ini kuat lah.
gak mungkin pedot lek sebelah, kecuali si luru mang. Si telu iki salah rafia watos kuat aman jelas. Nah, yes mari. Nah, kan cocok. Saiki simak carane gawe sangklotane. Carane yo apa iki? Iya no jempol mang. Jempol sikil mang. Iki dijulung wis gak kebakaran udar lho. Kayak iso udar. Iso atos. Iki wis ngadeg lho. Kaku. Sampe iki wis kaku. Tapi cara ini kan gak cangkel, gak cantelan. Cantelan ini. Ini cara ini. Dibagi luruh, dibagi luruh. Nah, ini dua. Sini ini, ya dibagi luruh bisa nih. Terus iki oleh tengah iki. Ini. Caranya ini. Terus iki ambil iki digandeng. Pas tekno iki ambil iki imbang. Tebele iku imbang. Pas iki ambil ini. Cek pelintirane ora gede sisi ya. Tir. Ya, lagi sini. Baru mlebu nang jempol, juru jempol. Iya, iki jenenge jampel. Candel ngene. Sikil. Iki koyo sing pertama, Mang. Ketok apa? Nah, iki proses melintiri loro iki. Entenono part keluru ya lur, bagian keluru masalah iki wis kedawan video ini. Lanjut part kedua ya video sebelah ya lur. Suun. Baterai ini. Kali piro? Kaca lagi. Kali piro? Kak ketok. Jangan sih. Cak lindiran ini lembut tadi. Ini blender di sana. Ojo sampai keliwat, gak keliwat fatal wis. Soalnya ini bagian upat, ini bagian ini penting-penting iki lur. Oke. Ojo kali di subscribe. Nah, ini nampari luru jenenge. Gue mari nampari luru, lanjut part kedua nampari luru terusan.
iki lho. Wis mulai dikurangi. Carane ngurangi ngene. Nek ngurangi saranku sitok-sitok ae. Dadi engko merite alus iso langsam gak langsung gede, moro guruk cilik, moro cilik. Dadi engko oleh merit-merit ketok gede, rada cilik, cilik tambah cilik. Api kurang ini coba siji pelintir menang. Sing bagian ini kan wis dikurangi siji. Nah, sing iki ya dikurangi siji pisan. Tapi ngurang ini usahno satu putaran nih. Nah, wis harus dikurangi. Cerai lah iso jempole dilemeki kain utawa bahan kain sing rodok kantel ya lur. Nah, 4 jari dikurangi meneh. Jadi 4 jari berkurang 1 rafia, 4 jari berkurang 1 rafia, 4 jari okay, berkurang 1 rafia. Oke, next. Part kedua.